Sugeng dalu Mas Dara. Nggih, sugeng dalu. Derek pitepangan. Aduh. Derek pitepangan nami kula Mayang. Mbak Mayang. Nggih. Nggih, Mbak Mayang pitalam saking pundi, Mbak? Kula saking nek asline niku kula asli Jakarta, Mas. Asli. Oh, lo gue. Jakarta ngetan sithik, Mas. Lo gue. Iya. Jakarta ngetan sithik ki endi? Purworejo to? Mbak iki barang iki sing marake rada bersemangat ki akeh wajah baru. Wajah baru yo. Mbak-mbak sinden ki akeh sing baru-baru. Muka baru. Iya. Fresh. Iya. Oh, karo yo karo ngenteni Kang Gareng nuntun motor saka pedes. Karo dikenal-kenal ki sik. Suwiwit saka sing cerak iki, sing paling cerak. Kidulku persis. Kidulku caket. Heeh. Namanya siapa? Mbak Dani. Anu kok Mbak Dani? Lagi deh, aduh. Nggih. Sinten, Mbak? J, nami kula Kenny Handaruning, Mas. Kenny? Handaruning. Nun? Handaruning. Handaruning. Nggih. Nggih. Pidalem saking? Saking Pundong, Bantul. Saking Pundong? J. Oh, ayo kuwi dan rada waspada karo Resa. Resa aku ya padha-padha le Pundong. Terus karo sing ngedram barang kuwi sing dong hati-hati. Dani hati-hati dan tenan dan. Iya. Tasih sekolah napa sampun lulus? Tasih sekolah, Mas. Tasih sekolah. Nggih. Sekolah wonten pundi? SMKI. SMKI kelas? Niki ajeng minggah kelas 3. Oh, sekolah neng SMKI. Apa jenenge SMKI? Kelas minggah kelas 3 ya. Ya. Nggih. Nek munggah nganggo anda ora? Apa ancek-ancek Dani kuwi lho? Lah ya kon gendong. Nun? Kon gendong. Wah iya. Heeh, nggih. Matur nuwun Mbak Kenny. Nggih, sampingnya, jejernya kidule. Sugeng dalu Mas Dara. Nggih, sugeng dalu. Derek pitepangan. Aduh. Derek pitepangan nami kula Mayang. Mbak Mayang. Nggih. Nggih, Mbak Mayang pitalam saking pundi, Mbak? Kula saking nek asline niku kula asli Jakarta, Mas. Asli. Oh, lo gue. Jakarta ngetan sithik, Mas. Lo gue. Iya. Jakarta ngetan sithik ki endi? Purworejo to? Kula. Oh. Jakarta ngetan sithik Purworejo, Mas. Yes ya. Nggih. Tasih sekolah, Mbak? Tasih. Kelas pinten? Wonten pundi? Kula kelas nggih, sami kali Kenny niki. Oh, sami. Ajeng minggah kelas 3. Ngagem mondo mboten? Nggih, matur sembah nuwun, Mbak Mayang nggih. Sami-sami. Nggih. Gesernya. Kidulipun. Sugeng dalu Mas Nggih, Dara. sugeng dalu, Mbak. Derek nepangaken. Nun? Derek Nggih. nepangaken nami kula Melania Azahra. Mbak Melania. Nggih. Melania Azahra. Azahra, oh nggih. Pitalam saking pundi, Mbak? Kula saking Kulon Progo. Saking Kulon Progo? Nggih, leres. Oh, nggih, nggih. Saking Kulon Progo. Tasih sekolah napa sampun lulus, Mbak? Tasih sekolah. Tasih sekolah. Nggih. Wonten pundi kelas pinten? Kelas 3 ten SMKI, minggah Kelas kelas 3 tiga. niki.
Oh, nggih, kelas 3 ten SMKI nggih. Nggih. Oh, nggih. Matur nuwun, Mbak. Sinten mau? Melan. Sinten? Melan. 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 Nggih. Oh, nggih, matur sembah nuwun, Mbak Melan. Nggih, sami-sami Mas. Nggih. Samping iki dule meneh. Nggih, nderek tepang Angladiwano Mas Gading. Nami kula Dewi Mega Prastiwi. Nggih, jajare matur nuwun. Kok jahat banget. Ya ora, ya Jahat kid heart aku. Anu Pidalem saking pundi? Beroh. Berserah. Wis Kok idole to. ngambekan to iki? Njok ngidole to. Gampang bedmu to iki. Teng Gunung Kidul Mas Gading. Gunung Kidul. Nggih. Sampun. Tasih sekolah, Mbak? Sampun. Tasih. Nggih, nggih, pun. Matur Nggih, nuwun. pun, Nggih. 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 Nggih, Kidule meneh. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, sugeng dalu, Mbak. Nderek tepang nami kula Farah Febiola. Sinten, Mbak? Farah Febiola. Mbak Farah Febiola. Nggih. Nggih. Panggilannya? Yola. Yola. Oh, nggih, nggih, Mbak Yola. Pidalem saking pundi, Mbak? Kula saking Magelang. Saking Magelang. Nggih. Nggih, tasih sekolah napa sampun lulus? Sampun lulus. Sampun lulus, nggih. Nggih, matur sembah nuwun, Mbak Yola. Nggih. Jajare meneh, kidule meneh. Nggih, sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Nggih, pripun? Duh, Nderek nepangaken Nggih. nami kula Ara. Mbak Ara. Nggih. Oh, nggih. Pidalem saking pundi, Mbak Ara? Saking Magelang. Kok ana sing muni saka Pundong? Sing ngedram. Nggih, tasih sekolah, Mbak, napa sampun lulus? Sampun lulus. Sampun lulus, nggih. Nggih, matur nuwun, Mbak Nggih, Ara. sama-sama. Ya, wis kenal ke kabeh. Ari seneng-senenge. Karo ndelok mau ana list lagu-lagune. List tembang. Yong. Mbak, ya sing disisikke Mbak Mega iki sing caping gunung. Kudu pelok barang. Pelok barang Mbak Mega niki. Nggih Mas Gading. Pelok barang? Nggih. Ya berarti diganti wae. Sing liyane sik maksud iki. Karo Wah, aku wis kit heart ping loro iki. Ya wis saiki wis ya. Pisan disengaki kepindho di PHP ambroh. Beruh. Cup. Is. Ya wis ora apa-apa, Mbak Mega sik wae. Mbak Meg. Astagfirullah paringono kula kesabaran ya Allah amin. Amin ya Allah. Ketoke pancene wong lanang iki panggone luput. Ayo, cenok Mas jenengan to. Surat popo. Ora apa-apa. Kali jumeneng nggih Mbak Mega nggih. Niki jumeneng. Jumeneng no. Nggih. Jumeneng karo dienggo buka rasane. Dibuka rasane karo ngenteni Kang Gareng le OTW. OTW saking pundi Mas Dalang? Tekan pedes kentakan bensin iki mau. Sapa ta janjane? Hah? Sinten ta sik dimaksud janjane? Oh, alah. Sekarang ya jemputan to. Lah teko keri kok. Iya. Ngagem bawa to Mbak Mega? Ndek. Ngagem. Tapi mawi ngagem kula ngepek nggih Mas. Ngepek sinten? Ngagem cakapan, ngagem Oh. catatan.
Mboten napa-napa. Nggih. Nggih. Saben bengi Napa ta jane kok nyebai to Mas jenengan ki? Ha iki lho. Napa? Tekan kene. Mas Gading, Nun. jenengan salfok mboten? Alfa pripun? Kalih Mas Dani. Lah pripun to? Lah ketwake goyang guyu. Ah. Oh. Wah, ternyata ki kuwi to. Alah, ora pingko bali saka wayangan langsung dikodang. Nang nang ning. Dingenokke kuwi. Bahagia kok ya sajake dan iki lagian. Lagi bahagia. Aku ki ya pengen nyawang. Nyawang sapa? Sama-sama kena. Oh, aja sing kene. Engko kae marah no. Wah, ae. Semelang aku rodani nek nesu ki sok mangan Kenapa? slentrem. Mangan slentem. Heeh. Ya ora apa-apa, penting ra mangan iki lho. Heeh. Iki. Glo dan Arul dan ngo kowe Mas, aku ora trima, Mas. Balang nganggo slentem iki, Mas. Heeh. Mas Arul, mboten pareng. Mboten iki. Oh, lak ngono. Iki duweke sing nyelenthep. Panas udan aleng-aleng caping gunung Napa Pak? nggih. Wah. Semangat aku nek ngene. Nat yen wedan
Kaki. Bening. Matur nuwun Mas Riko sampun digangi. Makasih ya Mas. Makasih. Mas Gadi ngerti ra? Pun, Kita pripun? iki Mas Wisnu kayak iki ya ono nganu kok lirikane kok. Mbok apa? Ada. Oh. Kayak iki ngono ne. Apa? Menang to. Loh. Niki kula napa nika? Hah? Niki. Loh. Ya. Heeh. Iya. Ngaturaken wilujeng dalu ugi kagem sedaya pamirsa ingkang mirsani wonten YouTube Mas Gade. Nggih. Nggih sugeng midhangetaken. Niki nggih nyuwun pangapunten mawi klatah klentah-klentunipun nong niki nggih tasih sinau ngoten Nggih. Mas. Heeh. Ngono Tasih gitu. sinau sedanten. Sakar bisa Mas Gabres.
Matur sembah nuwun Mas. Matur nuwun Mbak Mega. Caping Gunung PLBR. PLBR ki Pelok barang. ngono. Iya. Gayeng ya. Gayeng wae kok. Saiki kowe Kang Gareng arep njaluk apa, njaluk sapa? Lagune apa? Terus sing nyanyi sapa? Sik. Mumpung Mumpung apa? Arep iki ana gubuk asmara terus ana sriuning no ngimpi ana ninggal katresnan. Kowe arep sing endi? sik slendro sik wae. Ya, manut. Apa? Lah ya apa? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Ya, Ya, gubuk asmara Mbak Melan karo dikancani Mbak Yola ngono. Nggih Mas. Oh nggih, mboten napa-napa. Jumeneng, Jumeneng Mas. jumeneng nggih Oh no. nggih. Nggih, jumeneng. Monggo Mbak Yola. Yo sepote apik to. ae anyar apa iki? Ya. Gubuk asmara, Mbak. Nggih. Nggih, siap gubuk asmara ngagem bawa nggih. Langsung mawon Mas. Apa iki kudu nganggo bawa? Kudu nganggo bawa. Ngagem Yen Ya ayo. Ku
Nggih, matur sembah nuwun Mbak Yola kali Mbak Melan. Wis dipinangkani Kang Gareng. Wis dipinangkani. Sing ngempul sirahe jeblok. Ya. Iki wis isih 3 lagu meneh. Ya. Arep apa meneh Kang Gareng? Sriuning juga boleh. Arep sriuning sik. Anu, Sapa Kang Gareng? Mbak Mayang. Mbak Mayang sriuning. Iki isih ana spot sing disembunyikan apa ora iki? Nek isih ana dispoti meneh. Monggo Mbak Mayang. Langsung mawon gini iki. Nah. Ngagem bawa no, Mbak. Nggih, ngagem bawa. Sinebut pahlawan putri Sriyuning mustika topan
putra Kanjeng sirah lawe deprengken pejana Pepilo wirat moyo tan wurung sriuning gugur dadi kusumaning bangsa Rodaya. sriuning mustika tobat tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kamus prasaja anandur brati sriuning dateng rahita kang rinasa kadang pribadi Wiratmaya putra nira sira lawe adipati sriuning putraning adi mangsa pati nalikaning tresnane Wiratmaya katampi dening rana senadyan wakasane Cicira masuk sriuning mustika
Cih, matur sembah nuwun, Mbak Mayang. Kula ngapunten nggih nek kathah kelintar-kelintunipun. Wah, pun Kula boten menika tasih apa-apa. ajaran, Mas. Nggih, boten apa-apa. Kula nggih kathah kelintar-kelintune kok niki. Nggih, ngapunten nggih, Mas. Nggih, sing penting seneng-seneng mawon. Nggih. Iya. Matur sembah nuwun, Mbak. Sami-sami, Mas. Terus ki Kang Gareng. Terus ki. Negara angin. Ngawur. Ngimpi wae. Ayo, Ngimpi. ngimpi. Ngimpi sing nembang mengko anu Mbak Dani. Siapa? Mbak Dani. Kok ora ndungklak-ndungkluk ngono kuwi Dan? Tunjukkan ketampananmu. Oke. Sing bawa Mas Dani. Kok do malu-malu to iki? Pasangan kok do malu-malu. Mbok nek wis dadi pasangan rasa malu-malu to. Jaim. Iya to. Ya ngimpi kuwi mah ya ora apa-apa. Mbak Kenny. Heeh. Mbak Kenny. Durip kesek mike. Nggih, jumeneng niki, Mas. Jumeneng no. Jumeneng. Oke. Menawa kon melumah. Weh. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Dan udu aku lho Dan. Ora nek pegel ngono lho Mas. Kan yo Non? nek pegel lak yo tetuwon. Lah iya. Ngono. Ya kuwi mau. Sute. Heeh. Astagfirullah. Sing ngempul terus caper ya gagi-gagi kan mau. Iya. Ngimpi Mbak Kenny. Nggih. Nggih. Ngagem bawa to? Nggih, ngagem. Wah, siap. Ngambereng awang-awang. Langut bebasan tanpa
Ngempul langsung sidik-sidik terus zoom caper gitu. Caper sing ngempul caper ah. Ketungkol ngumbar gagasan satemah kinawa
Mpun. Nggih. Nggih, matur nuwun. Nggih. Nggih. Kaget, Mas. Kaget. Nggih. Kaget ngopo? Ya kaget. Nggih.